Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana bi ulumihi wa ta'alina min barakati ulumihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala nazil rahimahullah ta'ala amin bi rabbika wal malaiki wal kutub wal anbiya wa bi yaumin yafnal alamin. Amin ngimanake sira, amin ngimanake sira bi rabbika kelawan pangeran sira, bi rabbika kelawan pangeran sira wal malaiki lan malaikat wal kutubi lan pira-pira kitab, wal kutubi lan pira-pira kitab, wal anbiya lan pira-pira nabi, wa biyaumin lan kelawan dina yafna kan rusak al-alamu apa alam. Zakara nutul an-nazimu sapa Kiai Nazim fi hadzal baiti ing dalem iki bait khamsa su'abin ing 5 pira-pira cabang. Fasobatul ula moko utawi cabang kang kawitan al imanu iku imanake bi anna Allah ta'ala kelawan satemene Allah ta'ala wahidun iku zat kang siji la syarika ora ana kang nyekutoni, la syarika ora ana kang nyekutoni lahu maring Allah. Fardun ijen la misla ora ana padane, la misla ora ana padane lahu keduwene Allah. Somatun zakang dan sejo, somatun zakang dan sejo lanitun ora ono padane lahu keduwene Allah. Azaliyun kang azali, imun kang jumenengi, abadiyun kang saklawase, daimun kang langgeng, la awala ora ana kawitan, liwujudihi maring wujude Allah, wala akhira lan ora ana akhir, li abadiyatihi maring langgenge Allah. Qayyumun zakang jumenengi, la yaflihi orang nyirnaake ing Allah, ora nyirnaake ing Allah al-amadu apa lawase mongso, wala yughayyiruhu lan ora ngowahi ing Allah al-amadu apa katoke mongso. Balwa bala utawi Allah al-awwalu iku zat kang kawitan, wal akhiru lan zat kang akhir, wal zahiru lan zat kang zahir, wal
wal batinu lan zat kang batin munazzahun kang den suciake anil jismiyati saking jisim saking awak laisa ora ana kamitslihi iku kaya padane Allah kamitslihi iku kaya padane Allah sayun apa suwi-wiji. Iki cabang iman sing kawitan yakni mempercayai bahwa Allah Ta'ala itu zat yang satu ya, dengan segala sifat-sifatnya yang dimiliki yang kita kenal dengan sifat wajib sebanyak 20, kemudian sifat jaiznya juga 20 dan sifat jaiznya 1 dan sifat muhalnya itu 20. Ini tentang cabang iman yang pertama, kita yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu zat yang menciptakan alam semesta dan tidak ada yang menyamainya dalam segala hal. Masuk batu tarian turan utawi cabang kang kaping pindho. Al-imanu iku imanake bil malaikati kelawan pira-pira malaikat. Bi antu sadika kelawan yen to benerake sira diwujudihim kelawan anane malaikat. Bi annahum lan kelawan satemene malaikat ibadun iku pira-pira kawula mukramun kang den mulyaake. La yasuna ora maksiat sapa malaikat Allah ing Allah main barang amarahum kang perintah sapa Allah ing malaikat wa yaf'aluna lan nglakoni sapa malaikat main barang yuk maruna kang den perintah sapa malaikat. Bahum utawi malaikat ajsamul iku pira-pira jisim latifatun kang alus lawatu arwahin kang duweni pira-pira nyawa. Ja'alan dadekake Allah sapa Allah lahu maring malaikat kuwatan ing kekuatan alat tasyakuli ing atase mendo-mendo itu maksudnya berupa bentuk biaskalin kelawan pira-pira bentuk mukhtalifatin kang beda-beda hasanatin kang bagus. Jadi cabang iman yang kedua percaya bahwa adanya malaikat Allah. Mereka adalah hamba Allah yang tidak pernah maksiat kepada Allah terhadap apa yang diperintahkan kepadanya. Apapun yang diperintahkan Allah tetap dilaksanakan itu malaikat, sebab malaikat tidak punya nafsu seperti kita manusia. Jadi nggak ada yang namanya capek, nggak ada yang namanya bosan, nggak ada yang namanya ngantuk. Itu malaikat ya. Kita wajib percaya bahwa Allah punya makhluk yang bernama malaikat, termasuk jisim yang halus dan tidak bisa kita lihat. Malaikat juga bisa berubah bentuk dengan bentuk manusia atau yang lain. Masuk patu tali satu tawi cabang kang kaping 3 iku al imanu imanake
bil kutubi kelawan piro-piro kitab, bi antu sodiko kelawan yang to benerake sira, bi annama kelawan sak temene barang anzala kang wis nurunake Allahu sapa Allah ala anbiya'ihi ngatasi pira-pira nabine Allah minal kutubi bayane pira-pira kitab wahyun iku wahyu minallahi saking Allah mustamilun kang mengku kang memuat ala ahkamihi ing atase pira-pira hukume Allah wa akhbarihi lan pira-pira ceritane Allah. Ini cabangnya nomor 3, kita wajib membenarkan bahwa kitab yang diwahyukan Allah kepada Nabi itu merupakan satu bentuk kumpulan hukum-hukum Allah untuk mengatur kehidupan kita sebagai umat manusia. Apa yang disampaikan Nabi kepada kita itu bukan karangan Nabi, bukan buatan Nabi, tapi itu wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masubatu rabi'atulan utawi cabang kang kaping 4 iku bi antuk mina kelawan ento mimanake sira bi anal anbiya kelawan satemene pira-pira nabi sadikuna iku pira-pira wong kang padha bener pira-pira kang padha bener fima ing dalem barang akhbaru kang nyritakake sapa anbiya nyritakake sapa anbiya bi kelawan ma anillahi ta'ala saking Allah ta'ala wa anna minhum lan satemene kustana saking anbiya man utawi wong arsalahu kang utus sapa Allah ing man ilal khalqi maring makhluk hidayatihim yana nuduhake khalqi wa takmili ma'asyihim lan nyempurnakake kehidupane khalqi wa ma'adihim lan akhirate khalqi wa ayatahum lan kuwatake sapa Allah ing anbiya dan kuwatake sapa Allah ing anbiya bil mukjizati kelawan pira-pira mukjizat adalate kang nuduhake ala sidqihim ing atase benere anbiya fabalahu mengkonekake sapa anbiya anhu saking Allah ta'ala kalimah luhur Allah risalatahu ing risalai Allah wabayanu lan nutelake sapa anbiya dan mukallafina maring pira-pira wong mukallaf maring barang umiru kang den perintah sapa anbiya umiru kang den perintah sapa anbiya dibayanihi kelawan mertelakake ma ini cabang yang nomor 4 kita wajib membenarkan bahwa Nabi itu betul-betul makhluk pilihan yang dipilih Allah untuk menunjukkan umat manusia menjadi umat yang bisa mencapai kebahagiaan keselamatan hidup di dunianya dan kelak di akhiratnya. Nah, semua nabi pasti dibekali mukjizat sebagai bukti bahwa nabi
mukjizat adalah untuk membuktikan bahwa Nabi itu adalah betul-betul manusia pilihan yang diberi Allah keistimewaan. Wasobatul khamisatu lan utawi cabang kaping 5 iku al imanu imanake bifana'il alam kelawan rusake alam ad-dunyawi kang bangsa dunya al-ulwi kang dhukur wasufli lan kang ngisor. Jadi alam semesta, langit seisinya semuanya akan hancur kalau sudah tiba waktunya. Wabil yaumil akhir lan kelawan dino akhir ma'ama serta barang istamala kang membuat apa yaumil akhir alaihi ing atase ma minal jazai sabayang balasan wal hisabi lan hisab wal mizani lan mizan wasirati lan wal jannati lan swarga wal nari lan neraka. Ini cabang yang nomor 5, kita wajib percaya adanya hari kiamat, adanya hari akhir, hari pembalasan dari segala amal perbuatan yang sudah kita lakukan di dunia ini. Fakauluhu mengkotai dawune, fakaulu nazim mengko utawi dawune nazim birobika dawu birobika bifat hil kafi lawan fathai kafi birobika mahad fil ha'i sertane buang hak wa qawlu ta'ala dawa nazim wal malaiki rupane dawa malaiki dikasril kafi iku kelawan kasroi kaf mahad fil ha'i sertane buang hak wa qawlu ta'ala dawa nazim wa biyaumi dawa biyaumi iku bilcari kelawan jer wa biyaumi nah hadfit tanwini serta buang tanwin wa utawi bilcari afsahu iku luwih fasih idhafatiha jana dan mudhafaki yaumi jana dan mudhafaki yaumi jumlah maring jumlah al-fi'liyati kang bangsa fi'il al-mu'arabati kang den i'rabi bisa wabi yaumi bisa wabi yauma ini wabi yaumi ya mudhaf pada jumlah fi'liyah wajah jurung menang apa bina'uha mabnine yaumi apa mabnine yaumi alal fathi ing atase fathah wa biyauma kena diwaca biyauma fi mahali ja'id ing dalem mahal jar qala nalika sapa nazim biya nazim wal bathi wal qadaril jalili wa jam'ina fi mahsyarin fihi al khalaiqi tahsyamu wal basilan mimanake ba'as dan tameake menungso wal qadari lan pesten al jalili kang agung wajam'ina lan olahe dan kumpulake kita oleh dan kumpulake kita fi mahsyarin ing dalem padang mahsyar ing dalem padang mahsyar fihi ing dalem mahsyarin al khalaiqu utawi pira-pira makhluk tahsamu iku padha isin sapa khalaiq lakaron terus sapa nazim kiai nazim fi hadzal baiti ing dalem iki bait
salah sasu abin ing telu pira-pira cabang. Faqala mongko dawuh sapa nazim ala nas kima ing atase rontote barang takon dama kang wis dingin apa man masobatu satu dan utawi cabang kang kaping 6 iku al imanu ngimanake bi anna Allah kelawan satemene Allah ya ba'atsu iku nameake sapa Allah al mauta ing pira-pira wong kang mati yaumul ba'ats semua makhluk yang sudah meninggal ribuan tahun akan dihidupkan kembali. Sama oleh kupodo kanu utami ono sapa mauta makburina iku pira-pira wong kang den kubur iku pira-pira wong kang den kubur au warqa utawa pira-pira wong kang tenggelam. Sama meninggalnya itu dikubur atau tenggelam di lautan, itu semua akan dihidupkan kembali. Awal dari kau tahu yang mengkono nakburina awal kau. Warna usul tawakan datangnya aki. Huwa yo al-mab'us ainu hadzal badani iku kahanane iki awak lamis luhu ora sepadane hadzal badan ijma'an kelawan mufakate ulama. Jadi yang dibangkitkan kembali yang jasad kita ketika di dunia, bukan kemudian diganti jasad lain, tidak. Ribuan tahun sudah meninggal, dibangkitkan yang jasad kita asli ketika di dunia dulu. Pemufakatan ulama semuanya mengatakan bahwa besok dibangkitkan adalah jasadnya dulu ketika di dunia. Orang ketika sapa Allah Ta'ala ya amaladina kafaru an la yub'atsu qul bala wa rabbi la tub'atsunna. Ja'ana padha nyono aladina sapa wong akeh kafaru kang kufur sapa aladina an satemene kelakuan layuk asu iku ora detane aki sapa ladina. Layuk asu iku ora detane aki sapa ladina. Kul ngucapo sira kanjeng Nabi yang difitopi bala yo para bilan demi pangeran ingsun, para bilan demi pangeran ingsun latuk asunna nyakti dentane ake temen sira kabeh. Nyakti dentane ake temen sira kabeh. Jadi orang kafir punya anggapan kalau meninggal yang sudah nggak ada namanya kehidupan lagi. Tapi oleh Allah katakan Muhammad bahwa anggapan itu tidak betul. Bala wa rabbi latum asunna, demi Allah niscaya mereka akan dibangkitkan semua. Masopatu sabi aturan utawi cabang kang kaping 7 iku al imanu imanake bil qadari kelawan pasten. Bi anta takidah kelawan yen to nekotake sira Anallaha ing satemene Allah Ta'ala aujada iku maujudake sapa Allah al-asya'a ing pira-pira suwiji-wiji ala tabqima ing atase nyocoki barang sabab kang wis dingin bihi kelawan ma
ilmuhu apa ilmune Allah Ta'ala. Jadi cabang yang ketujuh, iman kepada qadar, ketetapan Allah ketika di zaman azali. Semua kita sebelum dilahirkan ke bumi ya, 4 bulan di kandungan ibu, semuanya ditulis akan 4 hal: nasibnya, jodohnya, ya, rezekinya, ya, usianya, itu semuanya sudah ditulis, sehingga yang lahir di dunia nggak bisa lepas dari qadar Allah ketika di zaman azali. Ya, itu nggak akan lepas. Semua makhluk akan sesuai dengan qadarnya dulu ketika di zaman azali. Kita wajib iman ya. Jadi kita ini sudah ada ketentuannya semuanya, nasibnya, usianya, rezekinya, jodohnya itu wis ana kabeh. Jadi wong sugih apa enggak, tapi kita tetap wajib ikhtiar. Jadi wong sing sukses kelak menjadi orang yang terhormat atau tidak, itu semuanya ada ketentuannya. Kita wajib ikhtiar untuk mendapatkan yang terbaik. Bayuh kalan dan cerita aking Ali Syaifi saking Syekh Afifuddin Az-Zahid, rupane Afifuddin Az-Zahid. Apa ana sak temene Syekh, kana iku ana sapa Syekh di Misra iku ing dalem Mesir. Fabalaghahu mangqatu mangqa ing Syekh ma apa barang waqo akan tumiba apa ma di Baghdad ing dalem negara Baghdad. Min qatlil kufari saking oleh mateni pira-pira wong kafir, lil muslimina maring pira-pira wong Islam. Hatta kharabat sehingga rusak Baghdadu apa Baghdad salah sasinina ing dalem 3 pira-pira taun, wanis fasanatin lan separuh tahun, bighari khalifatin kelawan tanpa ono khalifah. Ini tentang takdirnya Allah Ta'ala yang terjadi di Baghdad. Syekh Afifuddin yang berada di Mesir mendengar di Baghdad itu ada kekacauan, penyerangan orang kafir terhadap orang Islam. Wakil wong Islam sing dipateni. Baghdad tanpa pemerintahan selama 3 tahun setengah. Wong Islam akeh sing dipateni wong kafir. Ya. Bukan hanya itu, wa min taklikil kufari lan saking oleh ngalungake pira-pira wong kafir, dan saking oleh ngalungake pira-pira wong kafir al-masahifah ing pira-pira mushaf fi a'naqil kilabi ing dalam pira-pira gulune pira-pira asu. Wa ilqa'ihim lan oleh buang kufar, lan oleh buang kufar kutubal a'immati ing pira-pira kitabe pira-pira imam, ing pira-pira kitabe pira-pira imam fit dijelati ing dalem bengawan dijelat. Hatta sorot sehingga dadi apa kutub al-jisri iku kaya jembatan tamur kang lewat al-khailu apa jalan alaiha ing atase kutub. Tidak hanya pembunuhan saja,
saking kancaune wong Islam dipateni sampai wong kafir iku apa menghina Al-Quran. Al-Quran dikalungno nggone asu-asune wong kafir. Tidak hanya itu, banyak kitab-kitab iman dibuang, dibengawan, dijelang. Saking akeh kitab sampai kena digawe lewat jalan. Saking akeh kitab sing dibuang. Nah, Imam Syekh Afifuddin iku no atine ingkar, gak percaya takdir Allah. Kok sampai ana kedadian kaya ngono, wong Islam sampai dipateni mushaf dikalungno nang gone asu, kitab iman dibuat kabeh nang gone bengawan. Kok sampai ngono, gak percaya, seakan-akan protes dengan qadha-nya Allah Ta'ala. Kok sampai seperti itu. Fa'angkara mongko ingkar sapa Syekh Afifuddin zalika mengkono kejadian. Maqala lan ngucap sapa Syekh Afifuddin, sehingga beliau munajat pada Allah. Ya Rabbi, do pangeran kula, kaifa iku kaya apa? Hadza utawi iki peperangan, wa fihim lan iku ing dalem mukminin al-atfalu utawi pira-pira bocah cilik, waman lan wong lazan bakang ora ana dosa iku maujud lahu keduwene man. Beliau Syekh Afifuddin iki ingkar ketika malam beliau munajat protes nang gone Allah. Ya Allah, kok kados ngeten kejadiane, padahal enten golongan tiyang Islam niku kata lare alit ingkang boten gadah dosa. Tiang-tiang sepuh sing boten gadah dosa kok dipateni kabeh. Niki dos pundi? Kok kados mekaten kejadian. Fara'a mongko ningali sapa Syekh Afifuddin fil manami ing dalam turu rajulan ing wong lanang. Wa fi yadilan iku ing dalam tangane rajulan kitabun utawi kitab. Fa khadahu mongko ngalap sapa Syekh ing kitab. Faidan fihi mongko dumada iku ing dalam kitab hadzanil banjitani utawi iki bet loro min bahril mutaqaribi saking bahar kang peparekan. Ternyata beliau munajat kepada Allah, ingkar kejadian sing kaya ngono, protes dadak ketika tidur diipeni kepethuk wong lanang. Wong lanang nggawa kitab. Syekh Afifuddin dijaluk kitab dibuka, ternyata dalam kitab ada dua bait, ini baitnya. Da'il iqtiradha famal amru laka walal hukmu fi karahatil falaki wala tas'alillaha an fi'lihi faman hadzalu jata bahrin halaka. Dak ninggalo sira al-iqtiradha ing nentang famal amru mongko ora ana utawi perkara iku laka keduwe sira. Walal hukmu lan ora ana utawi putusan fi harakatil falaki iku ing dalem obahe jagat. Walatas alam ojo takon sira Allah ing Allah an fi'lihi saking agawene Allah. Faman mongko tawi sapane wong hadza iku jegur sapa man lujata bahrin ing telenge segara halaka mongko mati sapa man. Berarti
Maksudnya lobat iku Syekh Afifuddin diilingno awakmu ojo melu-melu urusane Allah, dudu urusanmu. Dunya melakoni dunya iku wis ana sing ngatur dhewe. Ojo katik takon Allah apa sing dilakoni Allah. Sebab sapane wong sing mencampuri urusane Allah bakal rusak. Jadi Allah kodane Allah menungso tak usah protes. Ya, sing penting menungso ikhtiar. Kabeh wis ana ketentuane. Apapun yang terjadi ini semua sudah ada ketetapan di zaman azali. Tidak boleh kemudian kita protes kepada Allah. Kok aku didadekno kaya ngene, wong tuaku gak duwe, aku sing gak orang tuanya gak punya uang banyak sehingga gak bisa nuruti kekarapan sampeyan. Wis gak usah protes nang gone Allah, sing penting ikhtiar. Kabeh wis ana ketentuane untuk zaman azali. Makanya dalam hadis tafakkaru fil khalqillah wa la tafakkaru fillah. Mikira makhluk kedadiane Allah tapi ojo mikir masalah Allah. Apapun yang terjadi ini pasti ada hikmahnya di balik itu. Gak boleh kita kemudian protes terhadap qadar Allah yang menimpa kepada kita. Manusia adalah ikhtiar dan berdoa. Masuk batu saminatu al-imanu wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.